Gimana coy? Gimana? Gimana? Langsung kita santet, oke? Kamu santet sih, siomen tuh pak, karo kancane. Kayak musuh masuk tekor-tekor di santet. Lah awakmu ya kudune mantes nih, piye carane ben ora di santet ku piye? Kancane ben seneng, masyarakat yo seneng. Iya, iya. Ya ngomong umpamane ngomong iso tenan sing api tenan aja nganti. Yo jelas aja kaya ngisi-ngisini to Mas. Kota Pasuruan kok iso. Paling gak petok karo Gus Ipul, Gus wali kota iki yo salam sih. Minangka umat muslim iki yo isih dina bodho. Akrab karo warga masyarakat Kota Pasuruan. Nah, ulan-ulan apik, ulan koyo ngene ulan apik masa aja. Yo yo to iki sik ulan-ulan Syawal lho awake dhewe ikut paling gak iki halal bihalal saling memaafkan. Nek menawa duwe salah, kowe kan yo njaluk ngapura engko masyarakat kene yo sing maringi sepura, dadi awakmu kosong-kosong ngono. Mumpung. Woi. Ngomongku terus kapan? Iki lho, iki lho. Ayo coba. Wong paling gak aku tak menyapa sih para tamu undangan dan juga para. Kok kean tolong dino aku nyapa sitok-sitok. Yo mesti kabeh. Ya, ayo piye njaluk kabeh. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja mbok jawab dhewe. Nyapa kok salam mbok jawab-jawab dhewe. Wong salam kuwi entuk pahala. Sing jawab ya entuk pahala. Betul. Ben pahalaku dobel tak jawab dhewe. Oh iya. Ngono kuwi nek ana malaikat liwat awakmu dicatret. Catet piye, Mas? Kocok. Masuk, malaikat kok nyebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Gus Ipul. Endi, endi? Lah wong Gus Ipul kok ya ora ngerti. Ini wis tangan wis suwe anu. Lah nyapa? Lah kok mbok kene nyapa? Sing mbok urut. Lah nek nek mandek lah ya pas anu nang Gus Ipul. Kok masaku wong wong bapak di depan situ kok e. Bapak-bapak dari pejabat Kota Pasuruan, Forkopimda dan juga Ibu Bupati, ya, terima kasih, Bu. Loh, kok matur nuwun wis dikai sambel kok piye, Mbak? Durung lah, Mas. Lah kok matur nuwun? Ya mbok menawa lali, Mas, aku matur nuwun dhisik. Iya, iya, iya. Ya apik, apik, apik. Luar biasa sekali, Mas. Kota Pasuruan perkembangannya sangat luar biasa sekali. Kok tepuk tangan dulu buat Kota Pasuruan. Awakmu jadi ngerti ya karo. Piye to, Mas? Aku ning kene iki wis suwe to, Mas. Pasuruan kene iki. Lho, ning ndi? Kok ning Pasuruan? Kok Pasuruan roh kowe kota? Ngopak. Lah. Ya, ya. Dari kom. Masya Allah, astagfirullahaladzim. Nyapa biayaan yang kono itu? Masya Allah, pasar baru barang pasar aku. Pasar baru. Ya. Lu nyapa biayaan yang kono dolan? Ya aku ini kono kan usaha. Oh, usaha. Karena sudah dibersihkan menjadi usaha itu. Bakul. Bakulan. Bakul apa, Mbak? Bakul kroto. Kroto itu apa? Kroto ya pakan mano. Mano itu apa? Negosip. Kamelo aku. Maksud iki burung-burung ocehan. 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 Agak maju, agak ya, maju. Ya. Terima kasih. Terima kasih. Ngeparian lah. Ya, Mas. Soalnya malam hari ini luar biasa, Mas. Dalam rangka memeriahkan kemenangan Indonesia atas Korea Selatan. Iki opo iki lho? Iki lho. Iki lho acara peringatan Hari Kartini dan pembukaan forum. Nah, aku mau anu ya, Mas. Karipan, Mas. Global balan sampai iso. Kene yo deg-degan kok e. Subuh-subuh bengok-bengok. Iki peringatan Hari Kartini 21 April. Nah, betul sekali. Untuk wanita-wanita saat ini sudah luar biasa sekali. Kok betul. Bisa bilang begitu, sayang? Iya dong, Mas. Wanita sekarang tuh selangkah lebih maju. Apa-apa iki wong wedok, Mas. Dadi apa-apa iku kudu disesuaikan. Mulane yo ngomong kaget aku. Ngomong. Lah nyaget nyageti kancane lho. Aku mbomboni awakmu lho, Mbak. Ibu kita Kartini. Iya. Habis gelap ter. Maju dan ilang. Kok bisa? Lho lho. Dalane saiki akeh sing digone. Dalan Dewi Sartika, Jalan R.A. Kartini, Jalan Cutnya Din,
Wong wedok saiki akeh sing dinggo dalan Mas jeneng dalan. Loh bener iki. Bener. Iki berkat wong wedok kuwi luweh maju dijenenge dinggo dalan. Dalan-dalan cilik gang-gang kae dalan Dewi Sartika, nah, dalan Cut Nyak Dinten. Wong lanang opo Mas? Lah Mas sing bangun ora wong lanang kuwi, masa wong wedok mbokon yayan ngaspal dalan iki. Tapi kan dengan simbol-simbol seorang wanita. Oh, simbolnya wong lanang gak enak belas ya, Mbak ya. Umpamane awakmu ya roh, Mak. Dalan-dalane ya roh. Roh to, Mas. Lah terus dalan sing paling cepet iki dalan apa wis ning? Dalan tol to, Mas. Kuwi sapa? Cek dalan tol. Sing duwe kuwi sapa? Duwe sapa? Wong lanang. Lah iya wis, wis ora usah dipikir. Iya ya. Oh, iya dalan tol iki wong lanang ya, Mas. Wong lanang. Coba saiki nang kene sementing menghibur. Ora usah ngomong ning ngono, ngomong ning kene mesti kalah karo aku. Iya ya. Maju sithik, maju. Nembang sing apik aja nganti. Bener, senengane lagune pop kene iki mangsamu saiki. Lah lah lah, kene jane pop, rock, androk, daster. Heh, maksude. Aja rock daster. Genre. Oh, genrene ta, Mas. Oke, oke. Iso, bisa dong, bisa. Lagune bolak meneh. Kayak ngarep-ngarep mau kan akeh sing nyanyi lagu pop to, Mas. Iya no. Iya. Wali, Wali, Wali. Terus apa band? Wali Songo. Duduk. Wali sapa? Maksudnya lagune Wali band mau Wali. Iya, iya. Lagu apa? Iso, Mas. Apa lagu apa? Ya iku ta, Mas. Sing lagu sing kacamatanan ki sapa? Sapa? Vokalis sing kacamatanan ireng band. Heeh. Sing Jakarta. Jakarta Raji. Heeh. Raja. Raja Raji apa to kuwi? Raja kok Raji lagune kuwi lho. Lagune sing judule Sinder Mandor. Sinderella. Sinderella. Bisa, bisa, bisa. Tiga. Dua, satu, ya. Ada sebuah cerita, cerita wayang Ramayana, Ratu Buta, Rawana Raja. Anoman si kedek putih, soan taman sinto dijamule, konangan Indra Cet. Nyanyian gak raja-raja apa wih kok Cinderella kancane Anoman raja lelah ini raja Mas Cinderella pun tiba jajal lo karepe jajal yo rasa musik cerita lo cerita wayang Ramayana kok ini lo belajar wih apa wih kok podo ya Mas ada sebuah cerita tentang darah jelita gue loh walah anu kita bajakan kasetku Mas lah kok soan Cinderella Anoman karo kancane Anoman ya terus lagu mau terus ada sebuah cerita ya. Cerita wayang Ramayana terus ya. terus Ratu Buta Rawana Raja loh. Anoman si kedek putih. Iya terus dong. Anoman sinto tijak mulai. Iya. Konangan Indra Jet lan pate. Anoman orang wedi ketek. Refe. Cinderella koncone Anoman. Dudu koncone to. Wes beda cerita kuwi. Cinderella kancane Anoman pernah dikerawok raine yo cah. Goblok kena. Baru Mas aku kenal lo Mas. Kok rumah Amerika. Nyanyi koyo iki mau lo nyanyi koyo. Duh. Kowe gak ngerti aku wis nyanyi iki nyanyi sembarang iso le. Biarang. Lah nek perkara lagu ae aku. Wala abarikum kuwi iso kuwi. Lagu apa sih lagu TikTok kowe? Lagune Ari TikTok itu. Wala umri kita lakin tali kita minta. Nadi dini. Tak sendiri dini itu mau onyut tak sendiri kena pinta. Lah iku lagu Arab Saidu Saudi Saidu lagu gak lagu gak lah aku lek lagu kono luar ya iso ta Mas luar lagu Afrika Afrika iso aku gak apa lagu iki sing lho gek teng gek teng gek sing ngene Mas gek teng gek aku tekan teng gek ngene dangdut ya dangdut ya dangdut dangdut banyak dangdut minor Mas minor Eh nalu sing apik. Nggih, sing Mas. Masyaallah ndase kena diklothok iki timbang. Ngene malah koyo nganggo helm. Lha piye timbane cepot yo. Cinta siapa? Cinta bojone uang
Bojone uang. Iya, iya. Oke. Terus yang kedua. Rindu siapa? Rindu bojone uang. He he ha ha. Kalau cinta milik orang lain. Apa cuma saja? Saja bojone uang. He he ha ha. Ayo jadi aja diwenehi. Wenehi bojone uang. He he ha ha. Aduh, ojo mbok terus nih bojone uang, he he, ha ha, cukup bojone uang, he he, ha ha, wes bojone uang, he he, ha ha, ojo mbok leboni bojone uang. Bojone uang, nek kuwi senengan kita bersama.